adat asor nyuwun pangapunten menawi wonten perempatan tembung lan tidak kula ing wekdal menika kawula pasrahaken Kang Mas Bagus dumateng pihak keluargi pengantin putri diajeng kiwit ing sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi keberkahan dumateng bayan nanti tulus panglih kula nampik diageng langgeng lan Mas wong ayu dijimating tilam sari. Ya mung sira. Ya mung sira mangka mustikaning nara. Nadyan sewu widodari tumurune ngarcapada Setyaku ora bakake ing prasapa.